Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyal Islam bi'ulumil ulama wa ahyal ummah bittiba'il ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamul anbiya wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adh-dhahirin ajma'in, amma ba'd. Mustaghisin mustaghisat Jamaah Istighosah Yamisda Al-Ihsan se-Kediri Raya, dzurriyyahipun keluarga Pondok Jambas berkenan hadir Agus Zainal Qayyum, Mbah Yai Sodik Ja'far Amir, konco-konco panitia pengurus pusat Istighosah Yamisda se-Kediri Raya, Sahibul Bait sedaya kemawon ingkang kula hormati. Malam hari ini kita bersama hadir. Tujuan niatan kita tunggal satu sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah maslahah hasanah, beto kesaenan fitin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Para hadirin, sampun dados rutinitas bilih acara inti Istighosah niku terakhir dipun tutup kalih pengajian. Dados intine sanes pengajiane, intine Istighosah nika wau. Niki namung cara tinju partai tambahan. Cara ora enek ya ora masalah, tapi sing penting Istighosah niku. Sing penting Istighosah niku lho Bu. Sing penting ki istighosahe. Awakmu diomongi mek menteleng. Di sing penting ki istighosahe. MC-ne wau duduk ngajine ki intine istighosahe. Pancen istighosah utawi zikir niku ibadah agung. Nggih. Bahkan enten ulama sing dawuh manusa ki lek pengin husnul khotimah. Husnu itu kebagusan, al-khatimah itu yang akhir. Wong ki lek pengen kebaikan itu berada di akhir hidupnya. Niku dawe ulama nglakonana siji inggih punika malakah bizikri. Wong iki kabeh pengen husnul khatimah yo. Husnul khatimah itu akhir yang baik. Salat mati niku jenenge husnul khotimah. Deres Quran mati husnul khotimah. Wiritan Istighosah mati niku husnul khotimah. Dolanan HP lah uang niki lek husnul khotimah jaminane swarga. Lah uang ki lek pengen husnul khotimah dawe ulama satu malakah bizikri. Malakah itu melekat. Malakah itu terus. Wong jenenge melekat kan terus gandeng, terus berzikir. Mula ulama niku ngenekne Istighosah ki nyapa to ben panjenengan ki malakah bizikri. Ben terus zikir, ben terbiasa zikir. Mula enek tahlilan, nggih to enek yasinan, enek sholawatan. Niku karepe ulama ki ben awake terbiasa dengan zikir nggih. Ben terbiasa niku lho. Mula nyapa to bar salat kon wiritan ben biasa zikir. Lah wong mati ki nggawa kebiasaan, ngoten lho. Niku enten dawuh to, yamutul mar'u ala ma asya'alaih. Wong mati ki nggawa kulino, lek kulinone zikir, ya sedone zikir. Mula teng Blitar itu enten piantun sepuh melu Thariqah Qadiriyah wa Naql Sabandiyah. Jamaah maghrib, omahe karo musala 50 meter. Urung teko omah kondur napa wangsul bar jamaah maghrib ning dalan tiba.
langsung ngapunten stroke. Kalau putrane digone rumah sakit teng Blitar namine Rumah Sakit Medika Utama. Mulai stroke sampai sedo niku tangane ngeten mawon, Bu. Lah nyapa nalikane awake waras ki gak tau lepas teko tasbih. Bener dia Kanjeng Nabi wong mati nggawa kulino. Mula kon malakah bizikri, kon ngulinakne zikir kok lek mati ben nggawa kalimah. Lho, matine ki ngene mergo pancen kulino zikir. Mula aja nggomun lah nek wong Kediri kok mati tangane ngene. Lah nyapa lah kulino dolanan? Ngono ki aku ya nek sing ngentahi yai sok ben nek wong mati ki tangane ngene. Lah nyapa lah kulino nyekel mik kok cangkemmu ngono aku. Jadi kon mulinakne lah termasuk Al-Maghfurlah Bayi Abdul Malik ngene istighosah ya misda niku karepe awake dhewe ben malakah bizikri. Mula lek teng Mojo ya wis terkenal enek majelis semaan Quran, majelis mantap. Itu kan isine kan mek zikir-zikir to. Lah mergo wong mati ki nggawa kuli kon ngulinakne zikir. Lah mula NU ki duwe tradisi paket ibadah sing isine mek zikir, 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 zikir. Ki ben lesane kulino zikir, ngoten lho. Engko lek kulino zikir wonten kok kiai iki saking kulino zikir ki jagongan isok karo zikir. Teng biografine Mbah Yai Makhrus Ali niku lek jagongan lesane mboten nate pedhot kok zikir. Saking pundi, saking Cirebon Yai, subhanallah, alhamdulillah. Pinten bis, enten sedasa Yai, alhamdulillah. Badhe tindak pundi, saking Lirboyo mangke terus nutuk ziarah Wali Songo, alhamdulillah, subhanallah. Lesane iki mergo wis kadung malakah bizikri. Ada seorang ulama besar namanya Imam Asyibli. Imam Asyibli ini kondang ahli sholawat, ahli zikir. Suatu hari kepalanya itu membentur batu sehingga darah ki bercucuran. Darah yang bercucuran ki subhanallah membentuk satu kalimat Allah. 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 Mergo nyapa? Yo kulino zikir lho sampai darah yang menetes ini dadi kalimat zikir. Lah mula awake dhewe iki kongkon ngulinakne zikir, mula kon melu istighosah ki ben malakah bizikri. Lah zikir itu ibadah sing penak sapa iso. Iya ya, nggih napa nggih? Sapa iso? Ki ora butuh panggenan, ning sawah oleh, ning pasar oleh, ning omah oleh, ning kantor oleh. Nang dia oleh zikir, lho penak to. Ora butuh waktu isuk oleh, awan oleh, sore oleh, bengi oleh, tengah wengi oleh lho. Ora butuh keadaan batal oleh, suci oleh, menstruasi oleh, mencret ya. Aja kok lafadzne kok batin. Lho oleh. Mula jenengan ngulinakno zikir ben kok lek sedo nggawa kalimah zikir. Di saat panjenengan mengke nyawa ini mau lepas dari raga, wis ora usah dadak nuntun. Ora usah dadak nuntun mergo wis kulino, ora usah Bunda Allah, Allah, ora usah mergo wis kuli. Mula dikulinakne, numpak sepeda motor konduri nyapo to timbang lamun mbok yo subhanallah, subhanallah, subhanallah lho. Engko pedhok kancane nyapa? Yo aku dhisik, heeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yo aku gak mampir, heeh. Subhanallah, subhanallah. Yo bareng ora-ora. Subhanallah, subhanallah. Mergo nyapa awake dhewe numpak sepeda motor ki gak genah slamet apa ora. Dene gak slamet kok akhir dari ucapan kita itu nyapa ta arep sare dadak mikir BRI lho nyapa. Wah ya nyaur ora yo nyaur to kok dadak mikir kreditan. Arep sare sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sampai sare kok engko ora tangi bablas itu. Iki lho sing diarani husnul kha. Njenengan ate miring napa mboten enek wong goreng tempe iki lho tiba jungkel ninggal kok. Lho sampean kudu hati-hati goreng tempe iki wiritan. Subhanallah, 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 malik tempe, subhanallah, subhanallah, tempe ini gosong, alhamdulillah, alhamdulillah. Mula dikulinakne
Ben engko nalikane arep seda awake dhewe ya ngonekne aja gelem zikir lek nek lindu tok. Nek lindui la ilallah la ilallah. Engko lindune kalem zikir kalem la ilaha illallah. Lah kok lindune mandek lah kok mandek ta. Bareng lindu yo lindune teko la ilaha illallah kuwi jenenge zikir cap lindu. Gelem zikir lek enek to wong model ngono kuwi. Wong ini dodone nek kembange to. Dirijene mau lu wemes ya. Aku sing pengen nerokne sing ngene mau. Nek kono tak terokne ya penak lek mengene tok. Aku nyoito lek mengene tok. Kuwi tapi yo angel iku malah jabu ya. Ya ngene tok ya. Wae nek sing muni njaluk tambah, jane kula ya pengin enak niki wae. Saestu penak niku. Jane pisan kasmu selendang biru karep ngono. Oh, zikir ge. Ben awake dhewe engko di saat mau meninggal husnul khotimah dengan kalimat Jadi zikir itu tujuannya untuk menggapai husnul khotimah. Nah, zikir itu yang kedua untuk apa? Agar kula karo panjenengan iki dijaga karo Allah. Ngono lho. Oh. Desa iki pokok masyarakate jek gelem zikir barokah. Mergo wong zikir niku disanding Allah, man zakaroni dawe Allah terhadir kursi faqad jalasani. Sapa sing zikir nang aku nang sandingi. Pengen napa boten disanding Allah? Zikir. Wong lek zikir disanding Allah, sama niki lek disanding Pak Lurah. Kula nek urusan desa lak mesti dibantu karo Pak Lurah. Sampeyan kok dekat karo Pak Camat, wong zikir ki cedhek karo Allah, sampeyan cedhek karo Pak Lurah. Apa-apa dibantu karo Pak Lurah. Tenan. Pak Lurah niki wancine bayar pajak kula nak neuwe. Wis bene rasa bayar ku tak cukupane. Mergo dekat dengan Pak Lu. Sampeyan nek cedhek karo camat, lek urusan kecamatan dibantu, cedhek karo Mas Bupati, enek apa-apa dibantu. Sampeyan cedhek karo Pak Prabowo, lek enek apa-apa dibantu karo Pak Prabowo. Lah wong zikir ki cedhek karo Gusti. Mula sampai enten hadis sahih, ma amila adamiyun amalan angjalahu ming azabillah ming zikrillah. Ora eneng ngamal sing dilakoni anak Adam sing dadekne azabe Allah gak sida mudhun, sing hebate ngalahne zikir, gak enek. Azabe Allah tidak akan turun nek awake dhewe cek sregep istighosah, awake dhewe cek sregep zikir. Mula lek ngono lek pengen dijogo dilindungi diselametne karo Allah perbanyak Sering tak critakne nabi sing dibong niku nabi sinten, Bu? Nabi Ibrahim iki iso slamet gak sida dibong. Niku mergo zikir hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Allah terus dawuh, geni dadi kowe barang sing adem, sing ra iso ngobong Ibrahim. Dadi Nabi Ibrahim ki dislametne Allah ki lantaran zikir. Nabi sing dipangani wae nabi sinten yu? Yunus penuh. Sapa muni Nuh? Nabi Nuh iki bojone, Nabi Nuh sing bojone nakal kae lho. Bojone Nabi Nuh jenenge Bunuh. Bojone Nabi Nuh niku namine Bunuh. Bojone Nabi Musa namine Musa. Garwane Nabi Yusuf jenenge Yusuf. Garwane Mbah Yai Ja'far jenenge Ja'far. Bojone Pak Lukman jenenge kok buluk. Nabi sing dipangani iwak niku Nabi Yunus. Sampeyan tak duduhi Nabi Yunus ki iso metu teko wetenge iwak. Dislametne karo Allah niku lantaran zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minazza. Allah dawuh lamuno Yunus gak zikir nang aku, gak maha sucikan aku. Yunus tangga ning jero iwak sampai sok dina kiamat. Lek ngono zikir itu punya kekuatan hebat.
Mula jenengan iki lek duwe anak yu kok sekolah nang Malang, sekolah nang Surabaya, kuliah, kok sepeda motoran, kudu kok pesen ngene. Le, sing hati-hati ning dalan. Le, zikir. Lho kok ngoten Bunda, kowe lek zikir dijogo karo Allah. Lho sakniki lho jalan Kediri nuju Surabaya, Kediri nuju Malang. Wis kaya ngoten iku padete. Dijogo sampean dilindungi karo Allah. Ning omah sampean wedi, bapake cacah jam 12 bengi kok rong mulih, gek sampean dhewe, pikiran sampean ndak tenang. Engko gek omoro-moro enek medon. Sampean kan wedi ta? Kelingan jere Pak Lukman, wong ki lek gelem zikir dijogo dilindungi disanding karo Allah. Wis lawange ditutup jebret sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Wis ora wani. Lha kula niki sebagai manusia biasa kan ya duwe wedi to, Bu. Kula niki kadang lek ngaji mboten kali sopir dhewe, gek ning Blitar ki enek daerah-daerah sing rodok sepi, bula, alas-alas. Ngono iki kula ki ya mikir, Bu, nyopir dhewe ki ya batin. Gek engko ning jog mburi moro-moro nek wong wedok rambuté dawa. Ya iya mikir kok gek moro-moro rambuté dawa gek kosepion ketok terus meringis. Terus muni ngene, "Kok piyambak to yi?" Aku ki ya wedi, Pak. Tapi kula ki mobil tak tutup jebret sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad dijogo dilindungi karo Allah teko omah slamet sampai berkate utuh. Niku lantaran mula mangke jenengan lek maos keterangan wonten buku Istighosah Yamisda niku untuk menjaga negara ini. Pancen istighosah iso dadi iso njaga negara lho. Bu, nyapa to nek wong adeg nyawang wong adeg iki. Nyawang aku ngono lho. Sampeyan nyawang ngono kuwi jenenge selingkuh. Nyapa to Indonesia iki kok dibanding negara Islam di luar sana kok termasuk barokah, Pak. Lho Indonesia iki pulone ribuan lho, sukune ribuan lho. Tapi Indonesia ki rukun. Saiki lho Yaman. Yaman gemberah karo Arab. Yaman. Daerahe wong-wong sing anu kuwi Yaman. Tenan. Sampeyan roh Afghanistan, sampeyan roh Palestina, sampeyan roh Suriah, geger terus. Indonesia ki nyapa to kok diparingi barokah. Mergo wong Indonesia ki seneng sampeyan goleki wong sing seneng zikir ngalahne wong Indonesia. Gak enek. Desa sak Jawa Timur iki akeh 8.500 desa, Pak. Lek sak desa ki enek 10 majelis tahlil, wis. Oh sak ngadi ki pundhul lek bapak-bapak ibu-ibu majelis tahlil, pundhul lek 10. Nggih, umpama tak gawe 10, padahal desane 8.500, mongko majelis tahlil sak Jawa Timur ya akeh 85.000. Lah umpama sak majelis isine wong 30, anggotane wong 30, ping 85.000 ketemune 2,5 juta wong. Niku pendak malam Jumat la ilaha illallah ngaras ki goyang. Mula Jawa Timur ki dijogo karo Allah mergo enek sampeyan sing melu tahlilan kuwi lho. Enek sing sampeyan melu istighosah, enek sing sampeyan bar salat wiritan. Mula Indonesia ki barokah mergo akeh wong wiritan, akeh wong Ora sanggumun nek istighosah dikritik habis-habisan, itu bid'ah. Tahlilan bid'ah, yasinan bid'ah. Itu mereka mengkritik kita. Lek wis awake dhewe leren ambruk Pak Indonesia iki. Indonesia iki soro-soro mergo awakmu ki lho sing Qul huwallahu ahad kun fayakun masyaallah qadiran. Kuwi sing marakne Allah jaga awake dhewe iki ngono kuwi lho. Mula sampean iki melu istighosah kuwi jane secara hakiki sampean iki melu jaga negara iki, Pak. Rumangsamu gemen-gemen, awakmu melu istighosah iki lho termasuk awakmu jaga negara. Jaga negara. Oh, istighosah nggih. Oh, nggih lho bayangno, Pak. 2 juta wong pendak malam Jumat. Kuwi sing tahlilan, urung sing bar salat wiritan, urung sing manakipan, urung sing sholawatan. Masya Allah. Jadi NU itu menjaga negara ini, pesantren itu menjaga negara ini. Ngono lho, Bu. Makanya dikembangin Indonesia ini
ekonomi iso munyer iki mergo ya nek sampean sing seneng istighosah kuwi lho. Sampeyan kelingan ora jaman nek corona kae, bakul apa sing ora jeleput? Bakul ndok jeleput. Lah nyapa? Nek enek wong istighosah kok. Tahlilan dilarang, selamatan dilarang. Bakul ndok ning Blitar jeleput. Mergo ndoke ra payu. Mergo jagung larang, ndok murah. Kolap ndok dak payu, sementara jagungnya larang, pakane larang. Gek pitik petelur iki tibane lek pakane larang iki tibane ngawur, enek sing nutul sepeda motor. Enek sing nutul mobil, enek sing nutul lemah. Pitik lek wis jagung larang sing ditutul renono. Lha nggih sampean ro bakul kentang jeleput mergo enek wong lametan. Lho, sampean bakul sayur ning Batu Malang diguak ning dalan karo. Karena apa? Semua kegiatan kita itu diberhentikan oleh pemerintah, Pak. Sehingga ekonomi itu macet-cet, Pak. Mergo gak enek wong tuku sampai penceramah ilo kolek. Nek enek undangan nak. Nah, coba muni kapok ini. Lah nah, Bu, kula tak takon, jenengan niki lek yasinan pendak malam Jumat minimal telas pinten jenengan? Enggak tak takone 500 telas nggih. 500 iki sego tahu lawuh kerupuk yu. Ya apa ora? Lho tenan, jangan tewel lawuh kerupuk 500.000 yu. Saiki rata-rata tenan, lek rodok lumayan ki wis 1 juta kan. Lho lek saiki tak atur nih, sak Jawa Timur ini enek 85.000 majelis yasinan. Gek sak majelis entek 1 juta, pirang triliun perputaran ekonomi ini. Pernah panjenengan berpikir ngoten niku? Dadi sing marakne Indonesia ki barokah nek sampean sing seneng yasinan bareng iki lho. Iya apa ya? Iya apa ya? Mula wong NU ki melu njaga stabilitas ekonomi, Pak. Lha iki ana istighosah deloken iki larutan payu, degan pa. Klep yo pa. Iki cara zaman corona payu. Sampai kiai yo ora. Lho lek ngono istighosah niku urusan akhirat yo beres, urusan duniawiah yo tenang, Bu. Istighosah nggih ben dijaga karo Gusti. Dadi hikmah zikir ngoten niku. Sing nomor 3 hikmah zikir iki kangge apa? Ben sampean ki duwe ketenangan batin. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Wong adi atimu ki elinga Allah, zikira nang Allah. Engko dadi tenang. Sing marakne awake dhewe ki atine tenang mergo kelingan Allah. Mergo zikir ning ngene Gusti. Yo, sampean iki lek dilokne tanggane jujur, atimu kelingan Allah apa kelingan tanggane sing ngelokne? Lah kuwi mulakno atimu ora tenang. Wong wis didhawuhne, ilinga Allah atimu dadi. Lah sampean lek difitnah tanggamu kelingan sing mitnah ya selawase ora tenang. Nggih napa nggih? Sampean iki lek pengin tenang, ilinga Allah. Wong mek perkara ora dijak ngeterni manten tahun 2000 lho. Sampai 2020 panggah kelingan. Yo 20 tahun awakmu tersiksa. Nyapa yo ora takon karo mangarep ra kelingan iki nyapa. Aku lho dek mantu gedene rewang yo. Seminggu ndak mulih bayangno yo. Teko ndoto. Bayang ngeterni manten ra dijak aku. Mek ora dijak ngeterni manten tahun 2020 ora cepot iki lho. Kok panggah kelingan. Ya 20 tahun sampean tersiksa. Mula konsep Quran lek pengen ati tenang kon kelingan Gusti. Piye carane kelingan Allah? Sampeyan lek ngadepi urip iki siji kelingan Allah, maknane kelingan dawuh Allah. Allah ki dawuh Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan dadosne apa ning donya ki ora eneng sing percuma, Pak. Sampeyan eling-eling. Ora eneng demi Allah barang sing digawe Allah ning donya ki sing percuma gak enek. Kabeh enek hikmahe termasuk sampean duwe tangga nganyelne kuwi enek hikmahe. Sampean duwe tangga tukang ngelokne, tukang maido, tukang mitnah kuwi enek enek pae dae. Kangge apa?
sebagai ladang mencari pahala. Sampeyan ki lek dilokne tangga dulur kanca jangan marah. Mergo wong ki lek dilokne kok sabar, kebaikane sing ngelokne lho dikekne ngene sing dilokne. Mula besok akeh wong adi ki ning alam kubur kaget. Gak rumangsa di kebaikane bertumpuk-tumpuk. Yu dalem malaikatnya tak wae ganjarane sedekah. Lho, kok kuat men malaikat kula pelit-pelitit yang ati. Oh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ora tau nyang to. Lah tapi ganjaran sedekah kok kuat ngeten kowe iki duwe tanggamu ahli sedekah ning sayang tukang rasani awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane sedekah pek. Nah yu tak kei ganjaran apa niku malaikat maca Quran. Duh, kok kuat men wong kula mboten saged maca Quran. Oh, ngerti aku kowe biyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lho tapi ganjaran maca Quran kula sak mboten kathah kowe iki ndek tangga, sregep maca Quran, ning sayang tukang ngelokne awakmu maido awakmu, ade awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran pek. Lho lak penak to wong sabar iki. Gak enek sing percuma. Ayo tak kei ganjarane kaji lho. Kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku ngerti kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukane Avanza. Lah tapi kalau kon diganjarane kaji kowe iki ditangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh. Ning sayang tukang rasani ya ngelokne awakmu. Kowe iki sabar, mula ganjarane kaji pek. Adakah yang percuma diciptakan Allah? Wis to lek kelingan dawuh Allah urip itu wenang. Tenang. Awake dhewe gampang sedih iki mergo gak kelingan Allah. Wong cetil iki ya mergo ora kelingan Allah. Wes, sampean tak duduhi sampean iki lek kelingan dawuh Allah. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Mendah to barang apik gak dibales apik iki mendah. Barang apik mesti diwales. Gondelono tenan urip niku. Sampeyan gondeli tenan, sedekah ki apik apa elek? Lek barang apik mesti diwales. Pelit ki apik apa elek? Barang elek diwales. Iki lho, enek kene wong pelit. Wonge ya seragam neh. Mosok wonge kenaan enek kembangane. Hei. Biasa lek wong pelit ki malah kuru. Mergo wong pelit ki ndek penyakit ndredeg. Roh tanggane meredeg engko golek utangan. Ku modele kuru-kuru ngono ki lho tak. Lho nggih wong pelit ki ora wong pelit ki lho gawe kolak kacang ijo, apa dipangan kacang ijone wong sing dipangan santene tok. Engko terus dijoki santen neh. Mulane kuru wong pelit iki. Ki wong pelit iki gregetne. Wong cetile lak gregetne ta. Wong jenenge dijak rapat bangun jeding musala, sing diundang wong 10. Lah biayane entek 5 juta, dipustusne wong 10 ditarik 500-an. Setuju. Sing pelit ya muni setuju. Ditenono wayah ditarik ngulak lecet. Sing narik teko deng. Aduh. Kuwi para petugas sing narik hasil rapat winginane. Ya dasar wong lecet ngomongi anake lele. Bapak enek tamu, sampean kok matura, lek sampean karo bapak digengken matur, pilih bapak tindak Kediri. Omong ngono ya nggih. Dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho kok sampean le? Nggih. Lah bapakmu ning ndi nembe mawan bapak kula ken matur teng jenengan. Bilih bapak tindak Kediri. Lho, awakmu kan ngomong. Nggih. Berarti bapakmu enek lah nika. Wong lecet ngono. Lha nggih, mau jelas tarik sak 500 ki setuju. Mbasa ditarik krungu montore sing narik deng deke pas ning kamar ngarep. Krungu enek suara motor buka selambu seret. Aduh. Kuwi para panitia sing narik nyawang. Lah dilalae sing narik ya nyawang, akhire wong loro sawang sinawang. Batine sing narik alhamdulillah wong enek. Ya dasar lecet ya ngomongi anake. Le, bapak enek tamu. Engko matur lek bapak tindak Malang. Dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok sampean nih bapak ning ndi? Bapak tindak Malang. Kapan? Nggih nembe mawon. Mosok tadi nggih bapak tindak Malang. Lah cik tas ketok ndase. Kok gelis men teko mal.
napa? Enggak, aku goleki bapakmu. Napa ngeten mawon? Mengki lek bapak kundur, kula aturne wonten napa? Wong ngono, nggih, engko lek bapakmu mulih kok Malang, omongno lek aku mara. Oh nggih. Nomor loro, lek bapakmu mulih kok Malang, tenan omong ngono. Kapan-kapan nek lunga ning Malang ngomongno ya le, ndase kon gowo. Lah enten apa Pak? Lah cek tas ketok ndase kok moro-moro lunga ning Malang. Berarti bapakmu lunga ning Malang gak nggawa. Iku wong peliti. Awake dhewe iki kudu yakin nek barang apik mesti diwales. Manungsa ki tenan, Pak lek dunung Quran, tenan. Lek kelingan zikir Allah bi zikrillah, kelingan Allah. Wah, tenan. Sampeyan iki tenan, barang apik aja mayang mentoleh. Sama nenek tarian arwah. Oh, iki barang apik, wis to ngelongno dhuwit kuwi barang apik mesti diwales. Wis sampeyan iki tenan lho, urip ora tau ngagetne wong, mula gak tau dikagetne Allah sampeyan. Sampeyan iki lek pengen gampang dikagetne Allah, sing kerep ngagetne wong. Tanggamu ki arep golek utangan dhuwit 500.000, iki seminggu lek mikir. Utang ya, engko utang dilokne. Wis ora diutangi cek dilokne, ora utang kok ya butuh. Seminggu lek mikir, akhirnya nekat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Yo luputku ngapuranen. Siji aku sowan silaturahim, nomor loro arep ngrepoti, aku nyelih duwe 500.000. Iki nduk wayahe bayar SPP 500.000 ki arep ujian. Lek ora bayar gak oleh melu ujian. Sampai langsung ini 500 ta yu. Ge anake heeh. Wis ora sah hutang, pek. Kaget ora wonge? Kaget, sampe nek gampang ngagetne wong lek genten dikagetne Allah. Lah ora tau ngagetne wong kok. Lah iya. Kula winginane iki enek wong ngatur lalu lintas nih. Bojo kula tak omongi, ayo dikagetne wong kuwi. Tenan. Kaca mobil kok tak dokne sret, ngapunten kok pamer ora. Tak kei 10.000. Kan kaget. Wong biasa 500 kok. Ya 10.000 ki diwehne ngono ki ya kaget lah wong biasa lek wong-wong paling akeh 2.000 kok. Lho, tak kei 10.000 ki jan kaget wong. Iki kok ngeyel tejomo kok. Tak kei 10.000 ku kaget lho kaget. Wis to tak enteni. Iki engko aku lak karo panitia lak dikagetne iki engko. Ya tenan. Iki bojone sapa iki ya Allah. Iki sing lanang enek apa ora Pak? Jangan mulih Pak. Ngene lho yu, aku ki ngaji, lek enek sing nyaut kuwi kula seneng. Berarti jenengan dialogis. Berarti jenengan ki nyambung. Ngono lho. Mula kula lek ngaji ki tak peseni ibu-ibu taruh depan. Kuwi kok lek sing kok deleh bangsa kae. Ngene iki iso miring-miringne ilang ngoten. Kula ku pesen sing deleh arep emak-emak. Nek kae kok deleh ngarep guling ngene-ngene terus. Ya tenang. Lek pengen dikagetne Allah sing kerep ngagetne menu marung sampean marung. Roh wong iki ketok iki kaya wong piye ngono. Ya Allah, nuwun sewu ketok ya wong biasa, wong ngapunten wong miskin. Ya Allah marung. Sampean mari, Mbak, telas pinten kula. Jenengan 3 dosa nuwun sewu, Mbak. Nika bapak nika. Kula bayaran. Wonge mulih diomongi, Pak, jenengan pun dibayari kalih nika lho, Pak sing nggih klambi ireng nika lho. Lho wonge kan kaget ta? Aku mesti dikagetne Allah tenan. Sampeyan iki lek pengen dikagetne Allah sering ngagetne makhluke Gusti. Aja pelit. Ora saiki jujur, enek malaikat lho. Awakmu tahu ngowahi 10.000 ning wong anu? Wong lha iya ndekne ora tahu lho. Juh kere. Loh tenang. Mula awake dhewe ku urip lek pengen tenang, pancen kon kelingan Allah.
Kelingan Allah ki maknane kelingan dawuhe Gusti. Lho cobi lho Quran ki dawuh in ahsantum li anfusikum. Lek kowe ki agawe apik, apik ki kangge awakmu dhewe. Sampeyan iki lek apik karo anake tanggamu, kuwi hakikate apik karo anake dhewe. Ngoten. Sampeyan iki lek loman karo wong liya, kuwi sejatine loman ngene awake. Barang apik ki ora balik ning sapa-sapa. Demi Allah, barang apik ki balik ning awake dhewe. Kuwi gondelana yu. Mula Islam melarang kula karo panjenengan ngundat-ngundat pemberian, Pak. Ndak boleh, Pak. Sampai enek dawuh wong ki sing besok diharamne mlebu neraka, mlebu swarga. Salah satune sapa wong sing senengane ngundat-ngundat pemberian pada orang lain. Lho sampean ora pantes to ngundat-ngundat. Sampeyan ki lek sedekah ngene wong liya, sing untung duduk wong sing kok sedekahi, sing untung ki sing Lho wong sing untung awake dhewe kok ngundat-ngundat ki lho. Kowe iki tenan lek ora tak utangi. Wong enek dawuh sapa wong ngutangi wong liya, niku besok diharamne mlebu neraka ya, Pak. Lho lek ngono sampeyan lek ngutangi wong liya sing untung sing diutangi apa sing ngutangi? Kita yang untung. Niku Allah sing dawuh. Ora pantes menungso ngundat-ngundat. Enek to wong tukang ngundat-ngundat? Enek wong nunggu ngarep ta? Awake rada kuru ta? Lho tenan. Wis to, elinga Allah. Oh. Maknane wis muga-muga panjang umur, Mbak. Lha tenan, Bu. Sampeyan ki lek becek, ngene wong liya ki hakikate becek ngene. Ngene dhewe sampeyan kuwi. Sampeyan ki lek buwuh ngene wong liya, ngene buwuh ngene awake dhewe. Ora ning critane wong ra tau buwuh kok mantu enek sing buwuh, ndak enek ora tau buwuh kok. Wong ki lek ra tau becek, ku lek mantu ora enek sing tangga kula ki ahli becek. Lanang wedok nyata. Basa mantu subhanallah. Iso enek sekitar 100 meter gak pedhot Pak wong antri becek. Tibane wong ki lek becek ngene wong liya hakikate becek ngene awake. Jangan takut melakukan kebaikan. Barang apik mesti diwales apik, barang apik balik ngene awake. Diling-iling, pokok uang lek kelingan Allah tenang, ala bi dzikrillah tatmainnul qulub lho. Sampeyan iki lek dilokne wong jangan marah, mergo lek dilokne wong iki hakikate pahalanya kembali ke kita. Sing nomor 2 kon kelingan dawe Allah allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sampeyan eling-eling, dunia itu tempat ujian. Lho, donya ki panggenane ujian. Sugih diuji, melarat ya diuji, pejabat diuji, rakyat ya di. Ujian itu untuk apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Agar Allah tahu mana yang terbaik di antara kula karo jenengan. Nyapa to cah sekolah enek ujian, gurune ben ngerti ndi sing pinter, ndi sing bodoh. Kuwi tujuane ujian. Lah awake dhewe iki diuji ben Allah ngerti, tibakne wong adi kuwi apik-apik, tibakne anggota istighosah ya misdah ki wong apik-apik. Ngono lho. Mula sampean iki lek dielek-elek, jangan marah. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong. Lho lek sampean dielek-elek genten ngelek-ngelek, berarti wong loro padha. Terus mana yang terbaik di antara kamu? Genah. Dadi awake dhewe iki lek dielek-elek aja mbales ben ketok iki apik iki. Lek dielek-elek genten ngelek-ngelek kuwi jenenge sami ugi. Sami mawon silit babi dientup. Dadi Allah ki pengen roh ndi sing hebat. Lho nggih to Bu wong Allah ki pengen roh mana yang terbaik. Apa meneh jenengan wis melu istighosah. Dielek-elek karo wong sing gak tau melu istighosah, kok bales. Ya terus bedane apa sing melu istighosah karo ora? Kula niki nate, Pak, konflik karo wong. Wah, diomongi wong langsung celek kecane kelingan. Ora lho Pak Lukman. Dik kula iki cek anyar dadi wong Blitar. Lah awakmu ki lho alumni pondok. Gek sing ngelokne sampean iki lho duduk alumni pondok.
Lah kok sampean dilokne karo wong sing ora mondok sementara sampean pondok. Terus bedane sing mondok karo ora ki lho apa? Mending sampean ra mondok. Lah nyatane padha ki padahal Allah pengen roh mana yang sampean iki wis nutup aurat, jaga tutup aurat. Lek dilokne wong gak nutup aurat aja kok wales ben genah endi sing nutup aurat karo sing ora. Lah lek sing nutup aurat dilokne bales, lah terus mitnane karo sing ora nutup aurat apa? Jenengan ki lek wis dadi kiai, kudu beda karo duduk kiai. Wong kiai kok dielek-elek nesu. Lah terus bedane karo kra kiai ki apa? Sampeyan iki yo dipakai seragam ngono sampeyan punya kedudukan. Ngono lho. Kudu dibedakne karo sing ra seragam. Ngono lho. Lah sampeyan seragam dilokne sing ra seragam nesu, terus bedane sing seragam karo ora apa? Lho nggih to, Pak? Lah nek jenengan iki lho ning kene wis dadi tokoh, dadi pengurus takmir masjid wis melu tarekah. Lah terus dilokne karo sing ora melu tarekah kok terus genten bales. Lah terus bedane sing melu tarekah karo ora apa? Lah terus liap luakum ayyukum ahsanu amala ki lho ning ndi? Yo. Jadi ujian iki untuk nyapa te Kanjeng Nabi dilokne Abu Jahal ki ora bales. Ben Allah ngerti lek Kanjeng Nabi apik, Abu Jahal Lah terus Kanjeng Nabi dialek-elek Abu Jahal bales terus bedane Kanjeng Nabi karo Abu Jahal apa? Nah apa ya? Wes, dadi wong sing sabar. Lho. Engko ora entuk berkat aja nesu. Sampeyan iki wis nutup aurat. Lek dene sing ngelok ora entuk berkat lho, lha terus padha nesune to. Mitane. Golek bojomu takon, "Bu sing ngaji sapa Pak Lukman? Apa judule?" Lah bedane apa? Wes, Bu. Kelingan Gusti. Maknane kelingan Allah, kelingan dawuhe Gusti. Mula lek Mbah Yai Ja'far ngaji tafsir Quran sampean melu. Ben dionceki Qur'ane niku. Wah, ngaji Quran ki ya Allah, Pak. Kula iki teng griya duwe majelis tafsir Quran. Ndak malam Rebo pae kuwi. Wah, seneng sing ngaji enten tiyang 200. Tak kei mangan aku ora cetil kok. Lah terus ora dikei mangan terus bedane kiai karo ora kiai. Kelingan Allah nggih. Tenan, mula bener Quran iki hudal lil muttaqin. Quran itu menjadi petunjuk orang agar menjadi baik. Itu tenan. Masya Allah. Mula kene pujian tau. Wong ki lek pengen apa kae tombo ati ki lho. Tombo ati iku 5 nggih ta? Termasuk maca Quran angen-angen. Lho. Anak sing dinyanyekne diplasane empo ati. Bu. Sing terakhir, sampean iki lek nek apa-apa ning donya kelingan dawe au. Jaman suka marah hatimu ben tenang. Kelingan piye? Wa khuliqal insanu dhaifa. Ini kok dawe Allah, manusa ki karo Allah digawe gak sempurna. Sampean golek tangga sempurna demi Allah ra petuk. Dadi sampean iki lek dilokne tanggane jangan marah, pancen tanggamu ki gak sempurna. Lah sing dilokne ya ora. Lah wong kulite ireng disemantani ireng kok nesu to. Awake dhewe gak sempurna. Lho lek dilokne wong ya jangan marah, pancen awake dhewe iki gak nek wong gendeng tukaran kok sampean nesu, lho wong padha gendenge ya. Sampean golek bojo sempurna ora nemu. Bojomu ki duduk malaikat, lek enek kurangi sabarono pancen manusa gak Pak, bojomu duduk widodari. Sampeyan golek wong wedok sempurna, ora bakal rabi dadi bujang lapuk. Wong daneme ya ora patek apike sing dijaluk kudu hafal Quran. Kudu anak tunggal. Kudu maratuwaku sugih. Atik loro-loron.
Bu, lek difitnah dilokne tangga jangan marah. Krana pancen tanggane awake dhewe termasuk awake dhewe kuwi ya ora wong barang cacat diomongni cacat kok nesu. Ora eneng wong sempurna niku. Mula sampe dawuh ulama enek perkara telu sing manusa gak iso menghindar. Enek manusa iki gak akan bisa menghindar saka perkara telu niku. Piye to dawuh ulama kae? Yes pokok ngono kuwi. Lali aku redaksine. Piye la buta antas takira. Piye kae? Salah satun la buta antas takira fitinik. Enek perkara telu sing manusa gak iso menghindar. Salah satu dari 3 hal iki apa, Bu? Dipaidu wong liya. Wis lembuk kiai lak dipaidu. Nggih napa nggih? Kok kiai Kanjeng Nabi dipaidu. Kok Kanjeng Nabi Gusti Allah dilokne kok. Gusti Allah kalau difitnah, Pak. Gusti Allah difitnah duwe anak. Lho, Gusti Allah kalau disalahne, Gusti Allah difitnah duwe anak. Jenenge Nabi Isa iki anake Allah, Uzair iki anake Allah. Lha Gusti Allah kalau difitnah. Gusti Allah dipaido. Udan dipaido, panas di udan kapan to terange? Dikai terange kapan? Rumah saku ning Kediri Gusti Allah ora tahu bener to. Bu. Wis ayo eling Gusti Allah ben atine ten. Lho iki lho hikmah istighosah iki teng mriki agar tergapai husnul khotimah ben awake dhewe dijaga karo Allah. Sing nomor 3 ben awake dhewe duwe ati ten. Para hadirin dalu menika jenengan duwe hajat Isra Mi'raj. Iki hajate karo Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu tidak terlepas karo perempuan. Jadi Isra Mi'raj kan hubungane karo wong wedok. Mergo Isra Mi'raj itu terjadi di saat Kanjeng Nabi susah. Diarani Amul Khuzni, tahun kesusahan. Kanjeng Nabi susah terus di Isra Mi'raj nih, Pak. Kanjeng Nabi susah terus akhirnya redaksine Quran dadi Isra Mi'raj iki mboten enten hubungane karo salat. Mergo redaksi Quran linuriyahu min ayatina. Kanjeng Nabi ki subhanallazi asra bi abdi laila minal masjidil haram ila akhirih niku linuriyahu. Didudui kebesarannya Allah. Jadi Kanjeng Nabi ki susah terus karo Allah dijak rekreasi munggah nang langit. Ngono lho yo. Jadi wong ki lek susah sampean ki lek ndek bojo susah, sampean jak rekreasi, Pak. Aja dijak drep, Pak. Jak ning pantai, ben roh kebesarannya Allah, Dik. Dalem Mas, delok ento segara banyune sakmono kae iki golek ning ndi Allah. Dik kok kabeh asin ki lek nguyahi kapan? Ngono lho dijak rekreasi. Ayo Dik ning pantai. Enten apa to ya? Yo sekali-kali koyo film India. Golek wis teko pantai awakmu mlayu terus etok-etok tiba terus tak tubruke. Iki jelas dubure iki ketok iku. Lho iki. Lah Kanjeng Nabi susah terus dihibur karo Allah. Susah mergo ditinggal pamane. Nomor 2 susah mergo ditinggal Jadi ada pesan moral Isra Mi'raj ki wong lanang ki hebat kaya apa lek ditinggal garwane susah. Lho Kanjeng Nabi kurang hebat piye ditinggal Sayyidah Khadijah ya susah kok. Iki lho Pak, mula dadi wong lanang ngapunten aja kemlelet. Ditinggal mae cah-cah kolik. Lho Kanjeng Nabi ki susah tenan. Susah tenan. Lho mula Kanjeng Nabi sampe dawuh almar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake rumah tangga. Wong lanang iso kokoh mergo sing nyagaki wong wedok iki. Ora nek sing nyagaki ambruk, Pak. Pak Harto dadi presiden 32 tahun, sapa gak wedi karo Pak Harto? Halah ditinggal Ibu Tin ya ambruk kok. Pak Harto ki leren dadi presiden ditinggal Ibu Tin kuwi lho. Pak Habibie lho ditinggal Ibu Ainun Habibie ya kolek kok. Padahal Pak Habibie wong paling pinter sak donya. Saking pintere Pak Habibie tau nggarap soal 10 bijine 11.
Lho ora percaya to. Pak Habibie saking pintere tau nggarap soal 10 bijine 11. Sampeyan gak teko mikir ngene lho yu. Pak Habibie iki dikai soal 10. Lah ternyata ada satu soal itu gurune lek gawe keliru. Karo Pak Habibie dilurusne Bu Guru, kalau angkanya ini rumusnya ndak akan ketemu. Makanya angkanya harus dirubah. Lah gurune manut lho saking cerdasé Pak Habibie. Akhirnya angkanya dirubah, soal 10 karo Pak Habibie digarap bener kabeh, oleh biji 10. Krono bener nih soal sitok sing salah ditambahi sitok, akhirnya oleh biji 11. Lho Pak Habibie ki wong pinter, ditinggal Ibu Ainun ya bendina ning TMP Kalibata nangis. Ya Rob, segera pertemukan aku dengan Ainun, aku rindu Ainun, aku rindu Ainun. Ki lho, wong lanang lek tinggal wong wedok, oleh ini iki yo batin terus. Kula bojoku ning sor cagak tenger terus Pak. Lho tenan. Lho Pak SBY kurang hebat piye? Entuk bintang Mahaputra. Iso nggawe partai jenenge Demokrat. Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono Demokrat iki meh dicaplok wong, Pak. Oh, bener dawuh Kanjeng Nabi wong wedok kuwi kagak. Mula sampeyan delok wong rumah tangga iki rata-rata sing mati dhisik lak sing lanang. Sapa muni ngenes iki? Nyapa kok sing mati dhisik sing lanang, lek sing sedo sing lanang cagake jek enek. Ini bentuk kasih sayang Allah. Wong rumah tangga ki lek sing mati dhisik sing lanang, rumah tangga jek rusak. Sampeyan delok kiwa tengen omah resi, ruang tamu resi, kamar resi, dapur resi. Mergo cagake jek enek, umbah-umbahan tuntas, korak-korakan tuntas. Anake sekolah baju dimasukkan, baju disetrika, cagake jek enek. Ya jalek sing mati dhisik sing wedok. Aduh, omah wis ra rupa omah. Wis ruang tamu ra tau disaponi, kamar wis jembrung. Umbah-umbahane seminggu dikumtok, korak-korakan dikumtok. Sing lanang ya Allah ndeleh sempak ning meja makan. Wes ruwet. Wah anake iki dolan umbele meler. Lah ibuke ra enek. Ngono ki budal sekolah klambine ya ora disetrika. Dilalai soale gak diselerekne. Akhire kacuke metu. Lah pancen bapake ra tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Lha mula Kanjeng Nabi ya susah tenan, Pak. Dia tenang. Lu sering tuh tak cerita nih, enten sing mlebu teng TV One lho Bu. Enek mbok rondo niku wedok. Sik to, aku muni iki mau kleru apa bener? Lho kok malah kok paido ki piye to? Aku ki mbok kon piye? Kowe ki ra nyangoni. Enek mbok rondo wedok niku ora duwe bojo. Teko Lampung, Pak. Diundang teng TV One. Lah nyapa? Mbok rondo ki duwe anak 12, jek cilik-cilik sing kakung sedo. Ora rapi, anake 12 digedhekne. Subhanallah, sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngupeni anak rusa mergo cagak. Teng Blitar nek mbok rondo bakul brambang, anake 3 cilik-cilik sing kakung sedo, mboten rapi, Pak. Anake 3 digedhekne bakul brambang niku. Lah kok sing barep ki daftar tentara, daftar Akabri teng Magelang Katut, Pak. Sakniki pangkate letnan kolonel dinese teng Riau. Sing rabi niku kula sing ngaji. Anak nomor 2 dadi PNS dinese ning DKI Jakarta. Dadi anak buahe Pramono Anung kula, Pak. Lho, rondo ki pancen nek ngupeni anak rusa mergo tenang. Nabi Nuh iki kurang hebat piye nabi. Duwe anak nakal. Mergo bojone Nabi Nuh ki elek, duduk wong apik. Mula anake ya mergo cagake bojone Nabi Nuh ki wong nakal. None. Nah, none. Mula anake ya elek, mergo none. Tenang. Lha sampean jomo nak mentonya to. Ono nek lho nyek. Lho duwe anak ya
apik ngono lho. Bu, sampean ro Fir'aun. Fir'aun iki elek-eleke manusa sampai diabadikan dalam Quran. Karena apa? Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Aku ki pangeranmu sing agung. Fir'aun iku bajingan tengik yu saking suwene lek bajing sampai kowe ngopeni cah lanang dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lho Fir'aun lho ngopeni bocah kok dadi nabi. Lah nyapa? Mergo sing wedok wanita sholihah jenenge Sayyidah Asiyah kuwi lho wong wedok iki tenan. Mula jadilah perempuan sholihah ben lahir anak-anak yang sholih. Anak ki apik apa ora? 75% ini tergantung ibuke. Ora lho aku tak takon, acara sekolahan iki sing gampang teko bapake apa ibuke? Sing gampang ditutne anake iki ibuke apa bapake? Sitok ora nek sing mangku anake. Kae delok mangku anake sakmono ya. Mula Kanjeng Nabi ditanya sahabat, "Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu?" Lajeng sinten Kanjeng Nabi? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu. Lajeng sinten lagi bapakmu. Jadi anak iki pancen gampang melu ibuke 75%. Pokok ibuke mening anake. Anak-anak yang tidak sholat iki mergo sing blok iki lho ora tau salat. Anak sing gak sholat iki mergo ibuke ora. Mergo anak iki gampang melu ibuke. Ibuke ngadeg ngene kok anak mulak melu sholat. Mergo gampang melu ibuke. Sampeyan arep sholat anak mulak maro ngetut. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Kolek gendane Pak, moh. Ibu sholat ini, aku ya sholat. Sampai Allahu Akbar, anak mulak melu, wow, sampai maca Fatihah, anak mulak mbab. Tenan, mula tenan, aja enek wong adi sing gak sholat, khawatire anake ya ora, terutama ibuke sholat. Rewang bareng maghrib mulai becek buah aja pas maghrib usume wong mulane ngadi dusumne lek nek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biyo amplop piro sing ngucul ki nggo. Bu, anak rasah kon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Anak-anak yang tidak nutup aurat iki ngapunten mergo ibuke ya ndak tau nutup aurat. Nggih. Aja muni ono ayek ngono kuwi. Ya pitan mau to ono nyipane ni. Ono muni onte ngipiye. Lho nggih. Lho sakniki niki ruwet, anake ditene nang TP iki kudungan iki ibuke ngeteni malah ra kudungan. Wes wonge teko. Panggah sing kuru kuwi mau. Lho malah ibuke nggih trono SMS silite metu sithik. Nggih SMA silite metu akeh. Kadang nggih SMK silite metu kabeh. Terus sing dicontohne anak ki lho apa? Lho kok ibuke rambutnya dirembonding disemir ya Allah. Gawe kaos ketat, celana ketat. Anake diseleh ngarep ditene sekolah ibuke lek lungguh rodok ndegek. Akhire kaose munggah celanane mudhun. Terus katoke ketokane tulisane RP 2000. Sing dicontohne anak ki lho apa? Bu, auratnya ditutup nggih. Ngoten lho. Mula hari ini ojo sampai enek wali murid ngeterni anake sekolah aurat tidak ditutup, jangan. Mula kula sering kali matur anak sing apik di pondokne lah nek omah niru bapak ibu enek nyanyi. Nak wong bojoku tak omong anakmu lek kok keloni ra dadi soleh-soleh. Lah enten apa balak kowe karo aku ora kena dicontoh. Lho tenan wong kula ki sak kamar kalih Mbah Ja'far niku. Nah, Mbah Ja'far iku guru kula. Ngapunten iki kok diturungokne dak pantek-pantes. Jenenge cah pondok ki mbiyen senengane ayo ngentut to. Gelek wis ngentut iso dadi bedil-bedilan. Dadi Mbak Ja'far ngentut tok tak serangane tat. Ngono ki biasa piye. Jadi kalau wong entuk sugih ya.
Lah ngono ki kegawa sampe mulih kok pondok. Lah kula ngapunten ning omah ki lho kok senengane ngentet tet. Lah kok anakku loro ki melu tet. Oh, mondok iki. Nek ning omah ketularan bapak edan iki aku. Tenan. Oh. Tenan. Sampeyan iki lek arep melu apa melu wae. Tapi sadurunge melu, menengo dhisik suwene 5 menit, aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu mesakne anake. Ora sah melu karnaval karo joget, disawang anak ora pantes. Lah kok malah ibuke kuwi disawang anak pantes apa ora? Ora pantes mesakne anake lho ning Blitar iki kejadian. Ibuke iki melu karnaval. Lah kok anak iki ngetutne karo muni ibu epek kok. Ora mesakne ibuke kuwi. Kanjeng Nabi memberi pesan moral. Kanjeng Nabi ditinggal garwane susah artinya apa? Panjenengan itu punya kekuatan luar biasa. Iki ceritane Mi'raj sing ngene iki yo. Enak yang melu enak. Sampeyan ya miyok. Ngono kuwi disawang anak ora? Sapa to sing menging senam? Lek sir senam melu, senam itu olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi golek tempat tertutup ta lah. Dadi disawang anak ki pantes ning daerah kula ki enek senam aja ning perapatan iki. Tenan ning perapatan. Kayak senam ki boyo nutup aurat lho ora tronone ketat kaose ketat akhire kodoke ketok meringis. Dadi budal senam ki anake muni, "Bu, otokmu meringis iki lho." Otokmu lho. Bu, panjenengan kuwi cah. Anak-anak yang hebat itu lahir dari ibu-ibu yang tenan, jadilah ibu yang solihah. Ben lahir anak-anak yang solih tenan. Kula sawang orang-orang hebat iki pancen yo ibuke iki pancen yo hebat tenan. Tenan pancen ibuke iki yo hebat tenan. Masya Allah kok pamer mboten. Ibu kula niku karo wong pondokan wis seneng, Pak. Padahal kula karo mondok ra seneng. Ngono ki yo iso tukul mondok iki. Ibu kula Masya Allah jadi cah pondok Masya Allah. Ini Mas Yai Ja'far itu kan mas kula. Niku biyen kawit cilik nang pondok. Sing dipamerne ibu kula nilu kakangmu lho Sodik. Ini kan Sodik Ja'far. Ibu kula nyeluk Sodik niru apa kalau cah mondok. Aku emang mondok oleh apa iki. Tapi krana mana ibu kula karo mondok seneng, karo ulama seneng, karo kiai seneng. Lah kok satu saat kula ki yo mondok tenan padahal aku jenah kale ndak umum. Lho aku ki nyambut ning Surabaya ki bendina gelut karo satpam atik kalah terus kok. Saking nakale, Pak. Lah sampean sakniki sok angkatan kula SMA 1 Jember ora ning sing kenal Lukman. Kula niki saiki dadi penceramah geger tamat SMA. Cah koyo ngono aja dadi penceramah iki. Cah kowok koyo ngene. Ada rohnya ibu sing mencintai pesan. Mula lek pengen di anak api, ibu iku kudu seneng karo wong api. Dan sama nih karo kiai nak neng ya anak ya ndak neng. Nah bila ibu karo kiai neng anak ya neng lah cenengamu karo artis Korea. Mula anak ya cenengane artis. Senengane selebritis mula anake senengane maju mundur cantik. Jadi pesane Isra Mi'raj bahwa wanita itu tangguh. Mulai hari ini panjenengan kudu menjadi manusia istimewa. Ben anake lahir Nah, malih hubungane Mi'raj karo perempuan apa di saat Rasulullah di Mi'raj nih Kanjeng Nabi niku roh swarga, Pak. Kanjeng Nabi roh neraka. Di saat Rasulullah melihat neraka, Kanjeng Nabi mandap dawuh inna aksara ahli nar an-nisa. Tiba ning neraka ki sing akeh isine wong Ki hadis Mi'raj.
Akhirnya mandap niku diprotes, jeung Nabi mboten klentu to. Lah nyapa tenggen kula niku jamaah sing sregep wong wedok. Pengajian sing sregep wong wedok, istighosah sing sregep wong. Kok kathah sing mlebet swarga. Lho yasinan tenggen kula wong wedok lho enek 200, wong lanang mek 12. Lho wong wedok ki lek yasinan yo wah. Budal jam 1 ki mulai jam 4. Wong lanang setengah jam lho wis molet. Mriki lek wong wedok lak rada dangu to yasinane. Lho lek ngomong ning ibadah, wong wedok niki menang dibanding wong lanang. Kanjeng Nabi dawuh bener yo lek ngomong ning ibadah, wong wedok ki luwih sregep. Terus Kanjeng Nabi, wong wedok ki ibarate seneng ngadai banyu tapi gak sadar lek timbone bocor. Oh ngoten Kanjeng Nabi. Napa sing bocor nih siji? Wong wedok ki kakean omong. Kakean komen, kakean tang, kakean ngerasa. Apa tenan wong lanang karo wong wedok ki lek komentar akeh wong wedok. Pernah disurvei, enek wong wedok 10 didepi jajan sak piring, enek wong lanang 10 didepi jajan sak piring. Wong wedok 10 le didepi jajan sak piring, lagi nyekel tok wis komentar ngrasani. Kok gak gelem mekar ya? Kono nyaut ya ngono kuwi lek tepunge duduk cakra. Gajah lek cakra engko lek mekar. Kono nyaut ora mergo tepunge yo, mergo lek nguleni karo banyu adem. Ya lek karo banyu panas engko lek nyekel toki wong telu sing rasane. Akhire nek sing nyakot, celek. Lah kok ngrasani neh ndak patek legi. Kono nyaut yo ngono iku yo lek gulane sing putih. Kae jajal lek gulane sing buluk lak legi. Kono nyaut mosok lali yutun pada yang cetile masalah. Nyakot jajan iki wong 6 sing rasane, Pak. Sampeyan roh wong lanang didepi jajan sak piring mikirnya mekrok mekret mekar wet sak piring wong lanang iki pinter jaga lisan iki tenanan. Tenang. Iya apa rayu? Nah, enek wong lanang karo wong wedok budal becek. Mriki becek napa buah? Becek. Dikunceng sing lanang teko nggen becek sing lanang pinarak ngene sing lanang, sing wedok pinarak ngene sing wedok. Akhire maem jajan diaturi dahar. Mari dahar ngelungne amplop. Sing lanang becek 50, sing wedok 30. Metu teko terop sing digawani jajan sing lanang apa sing wedok? Becek 30 lho digawani jajan. Bojomu becek 50 ora digawani jajan, komentar apa ora? Pancen pinter jaga lisan, Pak. Kuwi nek cara wong lanang lambene kenyih, kowe iki rewang pekok. Bojoku mek 30 kok gawani, aku kok oyah. Tapi krana wong lanang ki pinter jaga lisan, sing wedok dikai asulan, sing lanang dhewe ya bakal flutur. Lha tenan. Akhirnya sing wedok digonceng sepeda motor, yo dasar wong wedok wis ora kanten. Digonceng sepeda motor sing lanang lha kok asulan iki dirogoh. Lah kok diitung nyira lu bisiki sing lanang, yah mek 3. Berarti aku becek 30 jajan sitok 10 ya ya. Bojomu nyaut, ora wong dalane angel nyaut tiba panggah ora jawab. Malaikat ning langit krungu ya Allah yo becek 30 sedekah 30 kok ya mbok geng rasani coret sing 10 rek kari 20. Akhire teko omah sing lanang pinarak nang bale sing wedok pinarak nang kamar. Anake mlayu ngene bapake ya. Mantene ayu apa ora ya ora roh aku adoh kok dekorok lho ora ngrasani. Mlayu ngene ibuke. Bu mantene ayu apa ora Bu? Jane ayu nduk krana sing macak irah godak, rupane malih kaya kokok beluk. Malaikat langit krungu ya Allah yo kari 20 gak kok eman-eman coret sing 10 kari 10. Anake wedok kok yo nerusne sing macake sinten tebu halah kuwi lho santon apa salon ngadi ora godak macak ilarang. Malaikat nila yo nek wong pekok coret sing 10 becek 30 ganjarane sing lanang becek 50 utuh ganjarane. Pancen wong lanang pinter jaga. Lho lek ngomong li tahlilan sampean kalah Pak. Berjam-jam perempuan. Zikir yo semangat. La ilaha illallah, la ilaha illallah semangat.
bareng istighosah, bar istighosah khatmil Quran, bar khatmil Quran terus tahlilan. Lho semangat. Ya Allah ngono ki lagi metu teko omah sing duwe hajat ya wis ngrasani. Tas dikir la ilaha illallah metu teko gawangan kok ngrangkul kancane ora cocok. Omahe tingkat tumpakane pajero ngopeni yasinan mek pecel. Kono nyautmu nuritek sambele setengah. Lagi wiritan lho wis digawe ngerah. Sampeyan tau roh bapak-bapak mulai yasinan ngrasani. Ora enek lah nyapa lah cangkeme ngemut rokok. Apa iso nek ngrasani piye ngrasani? Mulai ibu-ibu jamaah yasin nek pengen gak ngrasani bar yasinan ngerokok. Mula NU ki gak ngaromne ngerokok, mergo ngerokok kuwi nyegah ngrasa. Pesene Kanjeng Nabi sing pinter jogole mergo sampean mula tenan. Mula sampean nek dawuh wong sing dienteni karo swarga. Enek Pak swarga ki rindu karo sapa? Salah satune yang dirindukan surga wong sing pinter jaga lisan. Mula sampean delok lisan iki karo Allah didelehni tengah di antara kedua mata. Sampeyan gelek arep apa ki komentar nyawang ngiwa, nyawang nengen iki. Mula di antara kedua telinga iki karepe Allah apa kowe iki arep komentar rungokno ngiwa, rungokno nengen. Dadi wong ki sing adil. Mula lisan ki lurus karo akal, karepe lek arep omong pikiran tenan. Mula aja ngrasani marakne wong wedok mlebu neraka ki mergo kakehan ngerah. Kakehan komen. Pripun Pak Lukman Amri mboten ngrasani tak kei resep sampeyan jagongan wong 7 mau niki ning emperan nyeritakne anak, nyeritakne penggawean gayeng. Lha kok moreh nek wong sitok ya arep menggok ngrasani to. Lek enek wong jagongan wong 7 kok sitok arep ngrasani tulung Bu sampeyan ndang muni sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu anggota rasan-rasan, monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan alfa. Wes ternyata Isra Mi'raj itu ada pesan moral kangge perempuan. Wes jadilah ibu yang tangguh, Bu. Ben melahirkan anak-anak yang tangguh. Jaga lisan Bu nggih. Jaga mula enek ngapunten enek bolongan loro sing marakne manusa akeh mlebu neraka. Mula Kanjeng Nabi dawuh nalikane manusa ki rabi faqad istakmala nisfatin falyattaqi fin nisfil baqu. Nalikane manusa kuwi wis rabi moko separuh agamanya sempurna. Mergo sing ngrusak manusa ki bolongan loro, siji bolongan dhuwur, loro bolongan. Angger manusa ki wis rabi bolongan ngisor selesai Pak urusan. Sing separuh iki lho bolongan dhuwur lho jogone. Bu, jaga lisan nggih. Ini pesan Isra Mi. Nyapa to jam-jamku dhewe kenye. Ora nukokne kenye. Iki lho lek kutuku dhewe. Arep tak delok tak idek kan sak sirku. Kok panggah kone sing kenye ku. Sepurane ya sepurane. Pun para hadirin pun setengah 12. Niku biasane niku lek teng Blitar niku jam 10 ngoten niku sakniki. Kula kerep diprotes sakniki niki. Masyaallah. Kok dalu-dalu Pak Lukman. Tapi nyatane wonge ya utuh kok. Pripun niki? Oh nyuwun sak dongane. Lanjut. Iki aku ora nerangne Isra Mi'raj petuk sapa Nabi. Oh apik. Sok ben teko ning wates. Bu jeng ben rawuh malih teng wates nggih. Istighosah misjah teng wates rawuh nggih. Sampai apal. Wong mugi-mugi barokah istighosah sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit ya Allah mugi enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah.
kagungan putra-putri saleh-salehah. Muga-muga sing rawuh hinggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ila nur wa jannibna al fawahisha ma zahara minna wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun yang hadir wonten majelis istighasah menika ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.